Saya esok ngene mempur menah. Heeh. Kemebul. Sapa Tom? Awakmu ki lho, suwe kok saya lemu ora gedhe prihatinmu. Kan kudune kan piye prihatin ben cilik piye? Ayo ben cilik ki gampang. Piye? Piye Digawe ngenes. Lengen Digawe ngenes piye? apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Aku Kok ngematke liyane ngapa? aku seneng golek kecamatan kok. Lho Kecamat. wong pancen gareng iki mripate kira nyawang kono, ketoke nyawang kene. Dadi Oh. aja salah tampa. Lono. Kuwi mau berarti ngematke kene berarti nang kene asline. Yang ngematke kene asline tekan ndi. Lah iki berarti ngematke kono. Wong iki ngematke kene saiki. Oh ya aku tak kene wae. Aku rumah saku tatingi suwe saya nganu ya. Ngapa? Saya ketok metu aurane.